Audio Jungle. Audio Jungle. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Sugeng enjing para pemirsa, kepanggih malih kalih kula Fitri Rahayu saking SMK Muhammadiyah Rongkop, kelasipun 12 TKJ setunggal. Pawarta menika yaiku babagan banjir wonten ing Warung Kiara Sukamaju Cianjur. Sumangga badhe mirsani pawarta menika. Saksampunipun kedadian bencana alam 16 bena ing dinten Rebo 13 Januari 2016 bengi nuli. Sekedhike wonten 6 kepala keluarga wargi dusun Warung Kiara RT 3 sing rekoso ketunan material sing boten sekedhik. Senajan boten wonten korban jiwa lebet musibah kasebat, Tuni ditaksir gadah aji 2 juta luwih. Para korban sakniki ngarep-arep ben enggal wonten penanganan infrastruktur panggon pangguwawa ringkih ing bantaran Kali Cisura sing bludak. Para korban wektu niki ngarep-arep kangge sacepete dening rencangan becik saking pihak Badan Penanggulangan Bencana, Dinas Pengelolaan Sumber Daya Toya lan Pertambangan. Pemerintah Kabupaten Cianjur enggal tanggep nangani. Dikuatirke menawi wonten udan deres malih. Mekaten ingkang saged kula aturaken, menawi wonten kalepatan kula nyuwun pangapunten. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.